Alhamdulillah, wala mustabikhos, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wasalizu tawi. Wasalizu tawi kang kaping telu iku ayah khofa yen tawati. Sapa mukmin min kibali syaitani saking arah-arah setan. Ayub tila ing yen tombatal lagi sapa setan amalahu ing amale mukmin asoliha kang bagus warabiu nomor 3 nggih menika perkara ingkang kudu dipun khawatiraken kalian tiyang ingkang mukmin nggih menika khawatir utawa wedi karo jenenge setan. Wedi ne Ayub tila amalah khawatir wedi ne setan iki batal ne amal ibadai warobiu terus ya ini setan iku ne jarani fasyaitonu aduun mudillun mubilun walamat ma'afihi limu sholahatin wa ibqo'in alaika terus ini setan iki ne diarani nggih musuh sing jelas-jelas musuh ini kok. Iki setan niku. Musuh sing jelas-jelas musuh nggih tujuane niki nyasarne kula panjenengan. Lamat ma'afihi li musolahatin wa ibqa'in alaika. Blas. Ga enek sing iso diarepne teko jenenge setan. Guh niku damel kemaslahatane kula panjenengan utawa damel keselamatane kula boten saged. Gak enek sing iso diarepne karo jenenge setan. Bala yukni uhu illa halakuka aslan bal bahkan nopo. Setan niki boten bakal krasa marem nek wong sing digodha niki durung rusak iki durung durung marem. Nek sampai rusak gitu, marem tuan. Quran. Alam ahad ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin kan kata. Inna syaitana lakum aduwwum fattakhidhuhu aduwwa kan kata. Mereka ini gitu. Wa huwa majbulun ala adawatika unta sibun abadan limuharobatika terus ya ancen wateke jenenge watek nggih gawe iso dipun wai wateke setan nggih menika musuhi kula panjenengan damai gak iso wis boten saged damai muntasibun abadan limuharobatika sak lawase bakal siap merangi kula panjenengan sak lawase fahuwa ana alail wa atrofan nahar yarmika bisihamihi wa anta ghafilun anhu jenenge setan niku isu awan sore bengi terus nyerang kula panjenengan terus nggodha kula panjenengan wa anta ghafilun anhu sedangkan kula panjenengan niki lali nek-nek jenenge setan nek jenenge setan niku bahkan gih boten ngoten mawon wa ma'ahu alaika wanun setan iki gih gadah bolo nek basa niku gadah
bolo nih niki nih awak ya kalau panjang panjenengan asat tuha kata bolo nih paling abot nih bolo nih gih menikah nafsu ka wahawa ka hawa lan nafsu deh kulo panjenengan nih pomo gih kasarin bolo pleke dari bolo pleke gak sampai asmine Yahya bin Mu'az dikit dawuhaken nek asyaiton farigun wa anta masgulun setan iku nganggur sedangkan kula panjenengan iki repot gimana setan iku nganggur nah nek kula panjenengan gadah urusan-urusan nah hiri-hiri repot wa syaiton yaroka wa anta lataroh sedangkan setan saged ningali kula panjenengan nek kula panjenengan boten saged ningali sih setan wa anta tansa wa huwa la yansak setan boten bakal lali kalian kula panjenengan nek kula panjenengan kadang lali atas ya tadi para ulama niku jane nggih napa ngekei cara piye kersane kula panjenengan iki saged gitu bu, saya titik merangi jenenge setan ya, saya titik ini merangi jenenge setan. Sing paling pertama gih, ingkang dewi gini gue gih, al isti'adzah billah nih, nyuwun pangreksane Gusti, Gusti Allah. Lagu iru diibakan, undangan lagu iru, kayak nek lian nih, fa inna syaiton kalbun sallallahu alaika mergane jenenge setan iki nek diibaratne kaya kirik. Kirik ingkang dipun paringi kuwasa kalian Gusti, Gusti Allah. Saged niku wau, saged ngajak kula panjenengan, saged ngendhalik niku kula panjenengan, saged bisi kula panjenengan. Fa iristagulta bi muharabatihi wa mu'alajatihi ta'ibta wa do wa doa alaika waktu kane kula panjenengan niki semisal niki pengin merangi jenenge setan iki pengin ngalahne jenenge setan niki gak bakal iso menang taibta nausak ngangelne awake dhewe gua waktu dari wis gak bakal menang kangelan yo gua waktu farruju ila rabbil kalbi liyusrifahu angka aula sing paling sae nggih mriko masrahne kirike nek sing duwe masrahne kirike nek sing duwe nggih mriko Gusti Allah kin luwe sae nanti kersane kula panjenengan didohne saking jenenge setan nanti enten malih carane nggih menika antudi mazikrallahi bilisanika wa qalbi terus zikiran tengersane Gusti Allah buh niku ndamel lisan utawa ati terus zikiran tengersane Gusti Allah Kanjeng Nabi niku nek dawuh nek inna zikrallahi ta'ala fi jambi syaiton kal aqilah fi jambi ibni adam setan niki nek kadung kenek wong zikiran pomo wong no kena penyakit pomo wong kena penyakit ini dari Kanjeng Nabi terus setan nek kenek wong sing zikiran iki kaya wong sing kena penyakit terus corone niki kang nomor kalih ngendika antu dima zikrullah taala terus zikiran tegersane Gusti Allah buh digunting malesan utawa ati utawa karu-karu nih utawa karu-karu nih terus Gusti Allah nih gue lihat dikingat tadi ya nek dewi Kanjeng Nabi nih gue iza wulidali ibni adam waladun korona allahu bihi malakan wa korona syaitonu bihi syaitonan nek kapan nih enek bocah dilahir nih Gusti Allah niki ngutus malaikat kongkon ngancani setan yo wong kon setan kon ngancani
ngancani ngongkon bolone kon ngancah ngancani ngoten. Dados nggih nek pomo napa dibasane penak niku nek atine kula panjenengan niku nek jerone enek panggonan kabeh loro nek sing sisih kiwa nggone setan sisih tengen nggone malah nggone malaikat. Nah Gusti Allah nih Annallaha wakala biqalbi ibni Adam malakan yad'uhu ila khair yuqul lahu al-mulhim. Terus Gusti Allah utus malaikat niki wau ingkang dipun salap teng atine tiyang asmine nggih menika malaikat mulhim. Pengajake diarani ilham ngoten iki. Nggih. Malaikate jenenge mulhim. Pengajak ini menikah perkara ingkang sae diarani ilham. Nah setan niki ngutus bolone kon dekem nek atine anak Adam jenenge was-was, jenenge setan ini was-was. Pengajake dijenengi was-wasah nek take. Ngoten iki, jenenge setane was-was, pengajake jenenge was-was. Sasa. Nah, kata-kata ulama niki ndawuhaken nek pokoke lek kula panjenengan niki ngrentekne pengen nglakoni perkara elek berarti pitik setan. Lek ngrentekne pengen nglakoni perkara apik berarti kuwi teko malaikat mulhim niku wae. Kata-kata ulama dawuh mboten. Nah, tapi enten dawuh saking asmine Syekh Abu Bakar niku dawuh nek iki gurune Imam Ghazali ini, Syekh Abu Bakar. Dawuh nek asyaiton rubbama yad'u ilal khair wa qasduhu fi dzalika syarr. Kadang ya setan niku ngejake nek perkara sing apik. Tapi tujuannya ujung-ujungnya ini elek. Kadang nih, kadang itu berarti jarang, ngoten. Kadang ngejar perkara api, tapi tujuannya ujung-ujungnya elek. Bi ayat uahu ilal mafdul liam naahu anil fadil. Contohnya, koyok ngejak uang lakoni perkara sing diutamakne, diutamakne. Tujuane nopo kersane nyegah tiyang niku nglakoni perkara sing diwajibne. Nah nih. Kadang ngoten. Awiyat uang ziarah mubeng nek. Nek omah sing duwe bojo duwe anak dan ngoten iku lho. Kadang nek. Ngoten ya. Ngajake nek perkara ingkang mafdul tapi nyegah nek perkara ingkang fadil. Perkara ingkang pokok, ingkang dipun wajibaken, perkara ingkang utama dan iki. Auyat uahu ilal khair liyajurruhu ila zambin adimin. Utawa kadang niki setan nggih ngejak kula panjenengan nek perkara ingkang sae tapi tujuane narik kula panjenengan nek dosa ingkang gedhe. Contone min ujmi ta'wirih. Contohnya tiang dijak utawa dibisi kalian setan ben nglakoni amalan ingkang sae. Nah ujung-ujungnya niki mengke ujung-ujung niku bangga nih awake dhewe. Ada yang akhirnya gumedi, akhirnya bangga nih awake dhewe, akhirnya nggih kremeh nih wong. Nah ngoten niku ujung-ujungnya elek. Nah, sing perkara api ini kadang gak sebanding karo perkara eleh. Eleh cik luwe gede perkara eleh. Eleh kadang ngoten. Nih kadang kan berarti jarang banget kan ngoten. Tapi nek kata-kata ulama kok pengajak eleh is berarti wa setan. Nek api berarti ya tukang malaikat pun boleh. Tapi nggih kula panjenengan kudu ngati-ngati, ngati-ngati niku. Iki kira-kira ngelakoni iki tujuane ancen ancen betul-betul api utawa enek tujuan ingkang boten sah. Kadang kan nggih sak dek sak nyet kan wonten niku.
kadang sadar mergo nek wong akhire wah wis ben ketok nganu akhire nah nglakoni ngeten lakoni nek ngono ngeten niku lho sadek sanyut kadang ngene iki makane dipundhakan al ajlah minasyaiton kan kesusu niku saking setan kecuali pirang perkara ing ari-arian niku lho nah niku pun jenenge mulhim anek setan jenenge was bamin syarri napa waswasil khannas iki waswas niku jenenge jenenge setan warabi utawi kang kaping papat iku ayah khofa iku ayah khofa yang tawati sapa mukmin min kibali malakil mauti saking arah arah malaikat maut ayah khuda ing yen to ngalap sapa malakil maut ku ing mukmin ayah pido tegese njabut sapa malakil maut ruhahu ing ruwe mukmin halakaunihi ing dalam tingkah anane mukmin iku fi ghaflatin ing dalam lali anillahi saking Gusti Allah taala bagdatan kelawan ngaget ai faj'atan tegese ngaget min wiri takodumi sababil mauti saking tanpa dadi dingine sebab pati nomor papat ingkang kudu kula panjenengan khawatiraken nggih menika khawatir nek malaikat maut niki njabut ruwi kula panjenengan keadaan lali kalian Gusti Gusti Allah dadak posisi lali kalian Gusti Allah min ghairi taqaddumi sababil maut sadurunge enek tondo-tondone tiang niku situ kene tondo-tondo kene tondo-tondo kene sebabe kok meninggal tadi pagetatan aifas patan nanti Abdul Qasim Al-Hakim niku dipuntangkleti ngeten hal min zambin yunza'ul iman minal abdi ya Abul Qasim imane wong niki kok iso dijabut kalian Gusti Allah niki apa gara-gara dosa sing dilakon nah Abul Qasim niki babil khusus nek pas nazar nek pas yang niku sakaratul mah batine situ kok iso wong iku imane dipun jabut kalian Gusti Gusti Allah. Apa gara-gara dosa sing tau dilakoni? Nah, Abul Qasim niki jawab na'am iya. Iya, gara-gara dosa. Salah satun minaz zunub tunza'ul iman minal abdi. Enek perkara telu iki sing dadekne imane tiyang niku dijabut kalian Gusti Gusti Allah. Luweh-luweh utawa malih niki pas nazar. Ega pertama iki menika Allah yaskurullaha alama alzama bihi minal iman. Boten syukur sampun diparingi iman kalian Gusti. Yang pertama. Nomor kali Allah ya khofa fautal iman anhu ngeroso aman. Ngeroso aman nek bakal diparingi husnul khotimah. Boten enten rasa khawatir nek iso wae diparingi suul khotimah kalian Gusti Gusti Allah rasa aman niku. Nomor 3 niki ayat 5 ala ahlul Islam dolimi wong Islam salah setunggali dosa ingkang saged ndadene tiyang niku dipun jabut iman niki dawuh Abul Qasim Al Hakim Bingki bali malaki maut tetes ge kewajibane kula panjenengan niki nggih kan tasik sugeng ayat sugeng ayat wallahu taala ayat ala khatimatahu bi khairin terus donga tengersane Gusti Allah kersane diparingi husnul khotimah makane nek ana panjenengan mirip bapak kula kan nek mesti niku kan Allahumma nawa nas'aluka husnul khotimah ngoten ping telu bisa niku lagi anjen kewajiban niku lho Pak Jadi niku terus niku tengersane Gusti Allah kersane diparingi
Husnul khotimah. Fa inna aksara ma yukhafu zahabul iman inda nazal. Mereka ini engkang paling dipun khawatirakan inggih menika su'ul khotimah naika panina nazal. Nazal. Wal khamisu tawi kang kaping 5 iku ayah khofayen ta wedi sapa mukmin mengki bali dunya saking arah-arah dunya ai mata iha tegese bondo dunya wa zinati halan pepaese dunya ayak taro ing yen ta kabujuk sapa mukmin ayat maina tegese ngrasa anteng sapa mukmin biha kelawan dunya wa tasuhula lan yen to nungkul lagi apa dunyahu ing mukmin adil akhirati saking akhirat wayan salan lali sapa mukmin ahwalaha ing pergewe akhirat ing pergewe akhirat. Nomor 5 nggih menika ingkang perlu kula panjenengan khawatiraken dipun wedeni nggih menika dunya iki dunya ai mata iha wazinatia maksudnya dunia ini kuno bondone utawa perkara sing apik saking dunia ayat taro ayat ma'in nabiha watasulahu adan akhirah terus wedi ne dunia ini niki dadek nih kulo panjenengan niki ngeroso anteng ngeroso ayem urip teng alam tuh dunia betah ayem anteng urip teng alam watas gulahu anil akhirah terus gih sampai ngelalek nih kalian jenenge akhirat nih terus tas gulah nih maksudnya ngelalek nih gih meniko sakit nek kapan itu yang gule nih gule dunia nih utawa ngeramut nih gule utawa pas ngeramut gule dunia sampai ngelalek nih akhirat ngeramut dunia nih sampai ngelalek nih akhirat nih tas gulahu anil akhirat. Wasati suta ikan kaping 6 iku ayah khofayento peti sopo mu'min mingki bali ahli saking arah arah keluarga wal iyal ilan piro piro bate wahum utawi iyal iku mangwong yang munukang ngingoni sopo mu'min hu ingman peti ayah stagila engnya atau ketungkul sopo mu'min bihim kelawan ahli wal iyal faya suluna mongkor nungkul lagi sopa ahli wal iyal hu ing mu'min an zikrillahi saking ilaih Gusti Allah Ta'ala wa an ta'ati ilan saking ta'at Gusti Allah. Ini nomor 6 ingkang perlu kulo panjenengan khawatirakan nggih menika masalah keluarga untuk batih keluarga untuk batih khawatir wedi nek keluarga lan batih niki saged dadekne kula panjenengan lali kalian Gusti Gusti Allah lali kalian taat dengersane Gusti Allah terus niki kudu aku tepripun nggih tiyang niki kudu ngati-ngati keluarga terus batih niki nek ditinggal ibadah tok yo elek gak diopen yo eh. Tapi nek diopeni keneman dan sampai ngel ibadah nggih mboten sah. Dadi kudu pas ngoten iki, kudu pas. Ya kewajibane ngoni keluarga niki nggih, ya kudu dilakoni kewajibane ibadah ngersane Gusti Allah nggih, aja sampai lah lali. Awal makola tu asati satu an aliyin radhiyallahu anhu wallahu a'lam. Imam minggu ya lali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.